Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari-lari kelas kalih. Alhamdulillah kepanggih malih kalian misrini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih lari-lari kala wingi pertemuan kaping kalih lari-lari sampun sinau materi tembang suwe ora jamu. Sedaya sampun apa nggih? Inggih matur nuwun ingkang sampun nempalaken tugas ingkang dereng tasih misrini tenggo. Nggih, ngaten. Nah, sak menika materi sak lajengipun inggih menika materi ngerteni mangsa. Nggih. Napa to ngerteni mangsa menika? Ngerteni mangsa menika mengenal musim, nggih. Wonten ing Indonesia wonten pinten musim? Nah, menika saderengipun monggo dipun waos wacan menika dibaca bacaan berikut ini, nggih. Judule mangsa ning Indonesia. Mangsa ning Indonesia iku ana loro, yaiku mangsa rendeng lan mangsa ketiga. Yen mangsa rendeng, petani biasane nandur pari. Yen mangsa ketiga, petani nandur palawija. Palawija yaiku tanduran sakliyane pari. Contone jagung, dele, kacang, lan telo. Yen mangsa udan akeh bencana alam, kayata banjir lan tanah longsor. Mula kudu iso njaga lingkungan. Carane njaga lingkungan yaiku buang sampah ana wadahe, aja ngrusak hutan lan nebangi uwit. Mundhak dadi banjir lan tanah longsor. Yen mangsa ketiga bisa ndadekake kekeringan. Mula aja boros banyu, nganggo banyu sak perlune. Nah, kuwi mau wacan ana ing materi ngerteni mangsa. Nah, misrini arep nerangake menika. Mangsa ning Indonesia. Mangsa kuwi musim, jadi musim yang ada di Indonesia. Mangsa ning Indonesia iku ana loro. Musim di Indonesia ada dua. Siji mangsa rendeng utawa mangsa udan, musim penghujan. Loro mangsa ketiga utawa musim panas. Nggih. Nah, ing mangsa rendeng biasane petani kuwi nandur pari. Apa to kuwi pari? Pari ya iki. Nah, iki gambare pari kaya ngene iki. Pari ya iku padi. Ngertos nggih lari-lari padi? Nggih. Padi utawa pari diolah dadi beras. Beras dimasak dadi sego. Sego kuwi nasi. Bisa uga dadi bubur, nggih, bubur. Nah, ing mangsa ketiga utawa yen mangsa ketiga petani nandur palawija. Palawija yaiku tanduran sakliyane pari. Contone jagung, dele, kacang, lan telo. Utawa liyane. Apa mis liyane kuwi? Nah, liyane ya kuwi tanduran sakliyane pari iki akeh banget. Bisa sayuran kaya to lombok, kacang panjang, kentang, nggih sayuran itu saged masuk palawija. Lan wiji-wijian kaya to jagung sing wae disebutin srene dele, kacang, nggih. Nah, menika tanduran palawija, tanduran sakliyane pari, tanaman selain padi. Nah, ana ing mangsa ketiga lan mangsa udan, nggih, niku biasane akeh bencana, bencana sing didadekake saka alam, bencana alam utawa bencana sing diakibatke karena ulah manusia. Contone apa, Miss? Nah, menika bencana ing mangsa rendeng kuwi biasane bisa ndadekake banjir lan tanah longsor. Kepiye carane njaga lingkungan supaya ora dadi banjir?
Nah, niki usahane kita bersama, usaha kita bersama bagaimana supaya tidak terjadi banjir. Contone, buang sampah ono tempat sampah. Jadi bocah-bocah yang buang sampah ojo seenaknya, nggih seasalnya buang ber, ngaten mboten pareng. Kudu buang sampah ono ing tempat sampah. Uga mboten pareng buang sampah ono ing kali utawa got. Munda apa bocah-bocah? Munda dalan banyu mampet, banyune mbludak dadi banjir. Nah, itu usaha kita supaya tidak terjadi banjir. Kalau bencana alam karena alam ini mis, bukan karena ulah kita. Nah, bisa karena hujan yang sangat deras, hujan yang seharian atau berhari-hari tidak berhenti sehingga airnya akan meluap. Itu karena bencana, ya. Kalau karena ulah manusia, karena manusia kita membuang sampah sembarangan. Ngaten nggih, sak banjure jaga hutan, aja merusak hutan iki. Nah, bocah-bocah atau kita harus menyayangi hutan dengan cara menanam kembali. Mboten pareng rusak hutan, gunduli hutan, nebangi hutan secara liar, pohon-pohonnya ditebangi. Mboten pareng, makin nek gundul, mboten nanten ingkang nyerap air, lajeng sakit dari akibat banjir lan tanah longsor menika. Nah, sak banjure ing mangsa ketiga panas bisa ndadekake kekeringan lan kebakaran hutan. Nah, niki kekeringan contohnya gambare ngeten iki. Nggih, lemahe utawa tanahe pecah-pecah kesulitan mencari air. Lah, nopo usahanya kita? Apa usaha kita untuk menjaga agar tidak terjadi kekeringan, tidak kekurangan air di masa musim panas? Apa usahanya? Nah, kita ikut menjaga dan membiasakan untuk ojo boros banyu. Jangan boros air, harus hemat air. Ini menghidupkan air, jangan sampai meluap atau budak-budak kayak gini. Nggih, maut-maut. Dadine banyune terbuang sia-sia. Kudu yen ngurupke sak perlune. Ngaten nggih, jangan sampai ini ya, airnya tumpah-tumpah. Terus, nek bocah-bocah nyirami tanaman, utawa bocah-bocah ngumbai juga bisa, utawa mencuci motor kayak gini, airnya tidak boleh dibiarkan mengalir di saat tidak dipakai. Okay? Nah, pas dipakai, monggo dinyalake, pas mangkih pun rampung, utawa dereng memerlukan dimatikan kerannya. Nah, pergi lari-lari. Nggih, niki wau carane njaga lingkungan ana ing musim udan lan musim panas. Nah, apa tugasnya bocah-bocah ing pertemuan ketiga? Bocah-bocah tugasnya di pertemuan ketiga jawab soal miturut wacan, nggih, menjawab pertanyaan sesuai isi bacaan. Wacan lan soal sampun miskirim wonten ing lesson kit. Monggo dipun garap, dibaca lagi dengan teliti, mangkih pun waos malih, nggih wonten griya lajeng pun garap. Ngaten tugasipun saking Miss Rini garap soal miturut wacan pertemuan ketiga. Ngaten nggih lare-lare, cekap saking Miss Rini, video saking Miss Rini cekap, Miss Rini akhiri sugeng sinau, semoga sedayanipun sami sehat. Miss Rini akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.